Pangeran menika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau boten marem kalih gesangipun ingkang kajenapan. Pangeran kepengin nelono nglampahi wana. Pangeran kepengin madosi jati dirine ugi pengalaman gesang. Saking mriku kawiwitan lelampahan gesangipun pangeran ingkang manggihake sisihan gesangipun. Inggih punika lare wadon ingkang sae manahipun lan ayu pasuryani. Pangeran kaliyan bejo mlampah nglewati wana ingkang rimbun. Ningali kiwa tengene boten wonten kewan utawa peksi ingkang saged dipun buru. Kaneman bagus kaliyan pandhere wau saektasipun inggih punika pangeran ingkang nelono kangge madosi jati dirinipun. Pangeran, pangeran, pangeran nek pundi pangeran? Pangeran. Ja, beja. Kowe nek ndi, Ja? Ja, pangeran. Pangeran, Ja. Pangeran, pangeran. Pangeran. Aduh. Pangeran. Waduh, kowe ngati-ati to, Ja. Ngapunten pangeran. Kula boten ngertos pangeran wonten ing kula. Ja, beja rene Ja, aku meh cerita. Nggih pangeran, nggih. Jakong. Kok dina iki kewane do ora ana ya, Ja? Nggih, pisane nggih pangeran. Kae sapa, Ja? Ndi to? Kae, Ja. Ndi to? Kae, Ja. Ndi to? Kae lho, Ja. Oh, nggih. Assalamualaikum, Mbak, kula nuwun. Lah dalah kowe iki sapa? Jagong. Kula pangembara, Mbak, ngapunten iki dusun apa nggih? Iki dusun dadapan le, kowe arep ngopo? Kula ajeng mangembara ananging kula nyasar mboten ngertos dalane. Ya wis melok mbok wae piye le tak dadekno anak angkat. Wah, nggih, Mbak, kula purun. Kowe tak jenenge ande-ande lumut ya le. Nggih, Mbak. Wonten enjing ingkang terang, Mbak Randa Klenteng nyawiji kalian putri-putrinipun. Putri-putri Mbak Randa Klenteng sangat ayu pasuryane. Piyambake klenteng abang, klenteng ijo, klenteng biru lan salah satunggaling putri tirinipun ingkang asma klenteng kuning. Mbak Randa Klenteng sangat remen lan tresna kalian putri-putrinipun. Ananging benten kalian klenteng kuning ingkang dados putri tirine. Piyambake dibentenaken katresnane. Saben dinane klenteng kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya lan nyambut damel ana ing sawah. Nasibe klenteng kuning sangat mprihatinake. Klenteng kuning teka nggawa sapu, nyapu lan ngresiki jogan. Ora suwe Mbok Randa teka ngawasi klenteng kuning. Banjur ana warga teka marang omahe Mbok Randa Klenteng. Kula nuwun, Mbak. Iya le ana apa? Iku Mbok ting desa seberang Mbok Randa dadapan ngadake sayembara sinden idol kangge anake ande-ande lumut sing lagi golek bojo gawe pendamping. Oh alah iya le, matur suwun ya kabare. Oh nggih, Mbak, sami-sami. Anak-anakku sing ayu, rene nduk. Nggih, Mbak. Wonten napa, Mbak? Ngene, aku duwe kabar sing penting banget. Kabar penting ta apa to, Mbak? Enggih, Mbak, kabar napa to? Enggih, Mbak, kabar napa to? Kok sakjane tenanan banget. Ngene, Nduk, kowe ngerti ra Mbok Randa dadapan iku duwe anak sing bagus banget jenenge Andi-andi lumut. Oh, ande-ande lumut. Bagus. Wah, gelem aku. Iya, Mbok Randa dadapan iku lagi gawe sayembara sinden idol kanggo golek bojo pendampingi andi-andi lumut. Engko ibu arep dandani kowe-kowe ben dadi cah sing ayu. Sapa ngerti kowe-kowe iki bisa kepilih dadi bojone andi-andi lumut. Nggih, Mbak, purun. Wah, mesti aku sing kepilih dadi bojone ande-ande lumut. Kan aku ayu. Ora iso. Mesti aku sing dipilih ande-ande lumut dadi bojone. Ora iso, Mbak Yu. Mesti aku sing kepilih. Kan aku paling cilik. Kudune Mbak Yu ki ngalah karo aku. Heh, ya ora iso ngono. Aku iki luwih tuwa saka kowe-kowe. Kudune kowe-kowe iki iso ngajeni aku dadi mbakmu. Hei, wis ora usah do padu. Anak ibu kuwi ayu-ayu kabeh, ora usah elo-elan. Kono ge nang menjero siap-siap danen. Nggih, Mbak. Klenteng kuning kawit wau mirengake perembugane simbok lan sederekipun. Klenteng kuning marani Mbok Randa lan ngomong marang Mbok Randa. Mbak, kula badhe matur. Matur apa? Apa kowe serampungnya pune?
Sampun, ngenten Mbok, kula nggih kepengin nderek sayembara sinden idol supados dados garwane ande-ande lumut kados Mbak Yu Kulting. Hah? Apa? Kowe arep melu sayembara sinden idol? Gak salah krungu ta aku? Kowe ki elek, lusuh ora pantas melu sayembara. Nanging kula nggih kepengin nderek sayembara niku Mbok. Halah, ora usah. Kowe iku ora pantas budal karo aku lan Mbak Yumu. Kono nyingkira. Banjur ana widodari sing teka marang Klenting Kuning. Kowe ngapa, Nduk? Kowe sapa? Aku widodari sing diutus karo kayangan gawe bantu awakmu, Nduk. Aku kepengin nderek sayembara sinden idol ing desa seberang widodari. Nanging ibu kalian Mbak Yu mboten angsal. Melu, Nduk, aku bakalan bantu kowe. Apa kowe tenanan widodari? Iya, Nduk, aku bakal bantu kowe. Engko ing seberang kali ana yuyu kangkang sing bisa nyebrangke kowe. Dheke bakalan njaluk ambung wong sing njaluk tulung di seberangke. Banjur aku kudu nglakoni apa widodari? Kowe tetep njaluk tulung di seberangke karo yuyu kangkang, ananging engko amongo nek kowe gelem diambung nek kowe wis tekan desa seberang. Engko ing dalan leburono awakmu karo kembang sing tak wenehi mau. Inggih widodari, matur suwun. Ing salah sawijining kali ingkang toyanipun santer sanget wonten mriku yuyu kangkang gesang piyambake ingkang nguwasani kali menika piyambake si yuyu kangkang ingkang culik. Hahaha. Dengeru kok bolong-bolong, ana cahayu kok ngoblong-moblong. Ana apa kuwi? Wah, kaline banjir. Wah, ho Mbak Yu piye iki? Iya Mbak Yu, piye iki? Isa-isa awak dhewe ora sida melu sayembara mbok rondo dadakan. Kae ana yuyu kangkang. Iya Mbak Yu, ayo njaluk tulung yuyu kangkang wae. Yuyu kangkang, yuyu kangkang. Ana apa? Aku njaluk tulung yuyu kangkang sebrangno aku karo adi-adiku nglewati kali iki. Wah, abot iki. Oleh ning ana syarate. Apa syarate? Duit ta? Jan moto duiten. Halah, nek go duit engko tak kei, gampang. Iya, jalukmu pira? Mengko tak kei. Ah, duit aku ora butuh. Pret. Aku gelem nyebrangke tapi tanganmu kudu tak ambung kuwi syarate. Apa? Diambung. Tanganku sing wangi iki arep mbok ambung. Iya, lek kowe ra gelem ora apa-apa, nanging syarate suwe-suwe slot nambah. Klenting abang, ijo lan biru padha rembugan. Ya wis ora apa-apa, tapi siti wae. Yuyu kangkang nyebrangke Klenting abang, ijo lan biru kanthi giliran. Iya kangkang, aku arep njaluk tulung seberang nang ing desa seberang. Yo, nanging ana syarate. Apa syaratnya yuyu kangkang? Syarate aku kudu ngambung tanganmu. Iya, yuyu kangkang aku gelem nuruti syaratmu. Nanging aku gelem mbak abang nek wis tekan seberang kono. Ngono ya oleh. Iya, njak seberang nek aku. Ing tengah dalan, Klenting Kuning labur tangane lan awake nganggo godhong sing diwenehi widodari. Satekane ana seberang, yuyu kangkang nagih panjaluke ngambung Klenting Kuning. Oh, saiki aku meh nagih janjimu. Iya. Wah, basi tenan ngali yo. Sabanjure Klenting Kuning mlayu sampe omahe ande-ande lumut. Waktu ing dalan kacine ing omahe Mbok Rondo, ana warga sekitar sing lagi nyapu. Oh ya, kurang ajar. Lah yo kok ana ya cah wadon sing tingkahe kok ngono. Lah ya Pak, rupane ayu ning rada sopan santun. Sabar, Dik, sabar. Wis lah aku gak nesu. Aja nesu-nesu mending lanjut nyapu. Monggo Pak. Iki monggo. Iki rupane ayu ndek sopan santun. Mbok Rondo lagi nyapu ing omahe, ujug-ujug
teko rombongane wong wadon ayu-ayu, yaiku Klenteng abang, klenteng ijo, lan klenteng biru. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam, Duk. Kowe sapa? Kula klenteng abang, Mbak. Kula klenteng ijo, Mbak. Lan kula klenteng biru, Mbak. Arep ngopo ning kene, Duk? Badhe melu sayembara sinden idol, Mbak, supaya bisa dadi garwane ande-ande lumut. Ya wis melok mbok mlebu ya. Banjur klenteng abang, klenteng ijo, lan klenteng biru mlebu ana ing omahe Mbok Rondo Dandapan. Banjur ana klenteng kuning teka mara ing omahe Mbok Rondo Dandapan. Waalaikumsalam, kowe sapa? Klenteng kuning, Mbak. Supaya bisa dadi garwane ande-ande lumut. Apa? Ora salah krungu ta aku? Arep dadi mantuku? Lah iya, rupamu wae elek, awakmu ora enak. Aku sing ayu wae ditolak apa meneh awakmu. Coba dhisik, Mbak. Ya wis mlebu rene. Apa ora salah kowe, Le? Mboten, Mbak, menika sampun dados pilihan kula. Ya wis nek pancen ki pilihanmu. Elek. Mbak, kula sakjane pangeran ingkang Manggara kagem golek ibu sekolah apa? Ya, aku iki jebule pangeran to. Hah? Pangeran? Pungkasane klenteng kuning dados sisihanipun ande-ande lumut. Pasuryanipun ingkang awon ugi mambet dumadekake dados putri ingkang ayu. Sejatosipun klenteng kuning menika Putri Sekartaji lan ande-ande lumut menika raja ingkang gantosi ramanipun. Pangeran ugi klenteng kuning gesang selarasa lawase. Fisik bisa diubah, materi bisa dicari, tapi orang tulus kayak aku nggak datang 2 kali. Agus nih bos, tamplek dong. Gak japing. Dan Ayo Farisa saiki to. Aku lunyu. Cah ayu kok gablang-gablang. Ana apa? kata-kata hari ini, Mbok. Mantap.